Ngeluk kok, Pak. Halo guys, iki lho sing jenenge Mbak Purwanti guys, yang dari Jakarta. Nang Mas 10 dino mae lagi ndelok. Oke, balik ini Jakarta engko saka Jawa muga-muga slamet ora nek alangan sawiji apa. Wis lumar-lumur to omah, balik apa mergawene. Oleh lep, oleh apa ae sing penting wis petuk bapak ibuke sing ning Jawa. Kulean meneh. Heeh, coba iso mulih neh. Alhamdulillah rene aku wis kowe bakso wis tamplok wis entek. Isane mek gawani kerupuk sambal telo wong tarahe mae duwene yo makanan tradisi Jawa. Mbak Tri sesuk nek pengen bothok welut temahku. Anti kolesterol. Gaduyan yo. Iya. Kerupuk sehat. Kerupuk kere kuwi jenenge. Heeh. Yang sudah langka. Renek, karena wong iso goreng kok wis mau. Sambal telo pun juga. Yo main mbok engko wis karek sicok anake sing kok Malang. Makku ki gak tawane mlebu makku. Gene apa? Gene mbok. Ora wani ya. Nek cara mono ngene yo. Sing ndi sing bayam cilik kuwi? Ya setane Mbah Adam. Anu padha wedi. Yo alah. Alah wong disogak-sogok. Dunia mbok resik-resik kabeh apa-apane nek sing apa. Sing bagian resik iki bojone iki lho. Lemari-lemari gak dipangan apa-apa Mbak Rono. Kene lho iki jenenge desa Mbak Tri kono aku lan. Nggone dulur mbek-bek kono. Ayo nek makku. Mak dolan ngene Mas. Lah ra mulih iki koko. Mbak Tri ya. Oh, alah yo. Mbak Tri yo. Wah ning kene padha ae ke omah kedua Mbak Tri. So. Mbak Tri. Alah yo. Kok bengi delok. Iki omahe mboke, kae keluarga besar mboke kae. Lah banange ndi ketok apa ora kae? Kabeh iki. Kuwi anu, Mbok. 5 metu sakmono kae iki ya. Kuwi bojo ndek kae, Mak. Sing boten ndekne rong dadi. Sing bojo ndek iki gak gawe ora komplek kok siji. Jadi kurang. Walah, ora enek. Kuwi berarti wong loro metu 22 luweh. Kuwi ape budal nek Rembang Pak Elep. Ya ora apa-apa le, alepem meh. Ya numpak alepem. Pantai Lelek kuning. Ning ndi, Mbak? Pantai Lelekku. Pantai Indah, Indah Layu nang Rembang. Walah, dulurem yo ning kono ya, Mbak. Ya Dek Pak. Sing cara mana duwe ngono? Duwe tambah, duwe pabrik. Lah, bojo kenan ning kono Mak. sapa? Ketiga aku, sadekku. Anu pokoke gawe turun-turunan ning kono ngono. Iya, tendo papat. Jadi wong kono komplit. Terus kowe bubukan ning kono-kono ya. Ya wah. Tepakku loro tak go kabeh. Wah, lah. Sing siji sing nyopiri bojoku, sing siji pacare anakku. Sing pacare anakmu wong ndi lagi coba iki? Auri. Kapuan pilih mbok dong. Iya. Lah ki ndekne bodak rene. Mantum. Tak jane langsung kok. Bendino nek anakku nang omah dhewe. Dek. Dayane. Walah wonge turu paling pur. Ya Mas Eko. Dodole ning angkringan. Tapi kene suarane. Betul kan penumpang. Heeh. Halo, Assalamualaikum. Anu suarane gak enek. Oh. Masih kok ngeterke motor ya, Le. Kono ya, Le, sampai ndi. Wong ndang lunga. Pesan cuwara ndare saya, Mbak. Nah, omah. Lha kuwi anu berdering. Berdering tapi kira diangkat. Ini
Dolar rumah panti yo. Wis serak romono. Kan itu. Mas Eko ngeterke sampai nanti. Mas Eko ngeterke motor. Makasih banyak, aku buka. Kuwi anu wis aja nangis, wong iki budal golek dhuwit neh. Wis didongakno ae ka omah. Aku gede mae. Ya. Berarti Wis dongakno sebada mulai neh. Hati-hati ya, Ci. Wis anu abrakane. Kalau Mbak enek anune hati-hati Cik ya. Yes. Wong iki tok kono tok kok koyo terus oper kok. Kan juga wong ado-ado. Kadangan kok pergi ke sini. Ya. Iki marani wong ado-ado, Mbok. Beras digawa. Iki kan paket ae. Kuwi nek tukange no. Enek tukange nglebokno, Mbak. Kowe kayak kuwi. Kowe ki yo ngono, wong wis ora bandam ya dipirekno. Ndokem. Oke, guys, kita lanjut ya, guys. Ini ngetero kae balane mae sing ning petak tapi mergawene ning Jakarta ya, guys. Ngono kene ri. Ndek mae dolan karo ngeteri pupuk, alhamdulillah. Mae entuk rezeki kok tak ketokno ya, sik ya. Alhamdulillah, Mbak Purwanti iki wis tok omah paling ya, guys ya, wong budale ndek iki. Sak anake alhamdulillah. Mae dikeki rezeki sik engko tak ketokno. Diparingi rezeki. Rezekine apa? Kok sik sayang aja kepo, sik ya. Tak ketokno kok. Alhamdulillah. Iki make goreng-goreng apa dodol. Goreng tempe. Goreng tempe, goreng jagung, tahu isi, sambal mulutnya orang matang kalau kita ulek. Oke, pemirsa tak lanjut ya, guys ya. Ini mak iki yo untuk rezeki lho. Ditukokno kan Mbak Purwanti, ya Allah muga-muga sehat selalu panjang umur, guys. Engko tak pakai ya, guys. Kaose dodol engko wong pesene tinggu buat jualan. Oke, bolo nanti tak nggo dodol. Terima kasih. Ditukokno ndang loro, guys. Jadi kena iki sunan sange. Oke, matur suwun, rezekine lancar, lemah teles. Gusti Allah sing bales ya, guys. Ya Allah, Mbak Purwanti, isane mau iso ndongakne, muga-muga diberi kelancaran dalam bekerja, dikasih kesehatan sak keluarga, sak anak, sak bojo. Muga-muga ya apa sing ndene tercapai wong pengen duwe apa ngarane restoran apa-apa ngono kae ya. Oke, anake yo matur nuwun sanget. Muga-muga selamat ke omah iki wis tok omah iki menawa ya guys ya. Iki make tak lanjut. Wis pokoke lemah teles sing poso sing bales. Lemah bareng karo mari rezeki Mbak Purwanti maneh sandang pangan sak anak bojone sehat kabeh ra malangan saiki apa. Keberangate ke Jakarta, saka Jawa sampai Jakarta selamat. Iki wis tok omah. Oke guys, tak lanjut kita goreng-goreng. Iki pangananku sing wis mateng.
Wis mateng. Oke guys, Pak genjongnya ya guys matang. Iya. Sulapan, terus matang saja ya. Oke. Siap. Oke, sego jagung betiti, oke ready. Ditunggu mumape sampai matang. Iki pecelane ya wis mateng, guys. Gudangane mateng. Wis ana apa ae iki. Bang Turi cambah dong telo ora usah nganggo kacang ora enek, pasare urung normal. Eneke ngene ya tak garap ngene ya, guys. Sambel telo ready. Sambel telone. Nyelapon yang mahal kan? Yang kayu ini. Ini namanya bibi. Ya, sambal pecele ya ready. Kerupukmu mbok ketokno kaya Apa? kerupukmu lho. Kerupuk diketokno Ji. Iki blewae, guys. Blewae mantap. Gawe es blewah barang. Wis bisa diresiki. Tak nyambel aku. Kanji kita rasane. Dheweane beda. Oh. Iya, Mbak. Ada iki kanji kita rasane kletek ngono. Iso.
Oke, udah makan. Iya kok. Mang aku ya diparani anakku tak dodol ae wis wong akeh kok. Oke, iya Le. Anu usus mang marani. Wis ora apa-apa. Oke pemirsa, tak cukupi semene ya kontennya dina iki. Nek anak tutur kataku ora jelas mohon maaf. Jangan lupa nanti beli mae dodol. Oke, assalamualaikum.